Merapi Gunung Semeru. Jangan lupa like, komen, dan juga di-subscribe KC Entertainment. Tunggu film-film terbaru dari kami. Oke, terima kasih. Yo, rasanya jadi anak lurah ini piye lho? Alah Jojo biasa. Kadang ya apes, kadang ya kok biasa nih. Apa sih lho piye? Lho genah mangan. Wes karek cemepak arek mangan gitu. Rokok wis karek udut. Ki apa sih lho nang ndi jajal? Alah, koyo ora roh ae iki. Kena yo awake dhewe sing jaga pos kampung. Sek. Wah iya. Ki terus maksudnya iki piye iki? Aku wis kadung ning kene 2 dina. Aku urung roh apa jenenge isine desamu. Jajal dudono aku. Oh iya yo. Malah ditinggal pingsan karo anak bapak. Yo sono, yo budal. Sek to. Kopiku sik akeh lho sik ane. Jajal sik to critanono ning desa kene enek sing indah apa ora menurutmu? Tak pengen roh aku ambil situasi kene. Iya dong roh ya. Ning desaku yo mulai gunung sing indah. Oh, Ya, terus mari ngono kali sing kaya mancing. ya. Gun hore-hore. Wah, iki. Maksudnya gunung indah. Terus beri apa mang kali. Karo panggon hore-hore. Jajal critanono maksudnya kuwi piye? Wah. Pikiran kuwi traveling tenan ndi yo, Mak? Yo iki lho. Wes, lek pemuda jam yo kowe kuwi. Kowe yo iya ngono wae. Hei, Jo. Ning kene iki yo. Cewek-cewek yo istimewa. Apa meneh sing rondo? Tenan iya kowe iki. Wakeh. Mbak Lurah, jadikan aku wargamu Mbak Lurah. Jo, budal. Mesti tuman. Nyapon neh. Babakan bab pesing. Empritmu ngalah-ngalahne utekmu. Stop. Pokok iki sing telung on iki iso bahagia. Kuwi wis Iya. ndok e. Loh. Jo, bilang Jo. Wah, Wah, jan empuk banget iki ketoke. Surga emprit yang sesungguhnya. Merapi Gunung Semeru. Nyapo kowe nyawang bojoku. Ampun, Pak. Apel. Ampun, Pak. Cah, biayan.